Idza ra'aita. Nggih. Betul ya? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Qala syair. Tapi sebelumnya kita mulai, ternyata ini yang ngarang kitab ini Sayyid Sa'ad nggih. Beliau juga ternyata haulnya sama dengan Al-Imam Al-Haddad sekitar tanggal 8, tapi kalau Imam Haddad tanggal 7, beliau tanggal 8, maka kita kirim Fatihah pada beliau, mengingat di pondok kita sering pakai kitabnya beliau. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tsumma ila hadrati sahibul kitab Sayyid Sa'ad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wal mu'minin. Qala wasdawu asyairu sapa wong kang ahli syairan, pujang, pujaga, Naim pujaga. Ku berdiri. Idza ra'aita nalikane weruh sapa sira. Idza ra'aita nalikane weruh sapa sira, syababal hayyi ing nom-nomane wong desa. Al hayy ku gang, nek gang ku desa. Hayyul Arab. Wong kampung Arab, Hayyusin, kampung Cina. Hayyul Demak. Kampung Demak. Syababal hayyi ing nom-nomane wong kang kampung wong desa. Qad nasya'u teman-teman wis tukul berkembang atau tukul ya. Qad nasya'u teman-teman wis tukul sapa syabab. La yahmiluna ora padha gawa sapa syabab. Nom-noman taek iki berarti. La yahmiluna ora padha gawa sapa syabab qilalal habri ing sithike tinta. Qilalal habri ing sithike tinta mangsi, paham nggih? Wal waraqa lan apa? Kertas. Wal waraqa lan kertas. Wala tara lan ora weruh sapa sira. Alhamdulillah. Wala tara lan ora weruh sapa sira hum ing syabab. Wala tara lan ora weruh sapa sira hum ing syabab. Ladal asyakhi ing dalem ngarsane pira-pira kiai. Alias ora tau ngaji, turu dolanan HP. Fi hilaqin ing dalem pira-pira halaqah. Masyaallah. Hilaqin. Hilaqi dzikri. Halaqah dzikir. Nek hilaqi dzakari, bolongan zakar. Iya. Ana biyen wong goblok maca kitab keliru. Fi hilaqin ing dalem pira-pira halaqah. Halaqah perkumpulan. Ya'unu kang ketok ngetok ding. Ngetok sapa syabab. Ya'unu kang padha ngetok sapa syabab. Min thayyibil akhyari saking sak api-apike pira-pira wong kang terpilih. Ya'unu kang ngetok mintai sapa mau sapa syabab min thayyibil akhyari saking sak api-apike pira-pira akhyari akhbari. Oh nggih, thayyibil akhbari kurang kan koyo ora masuk. Min thayyibil akhbari saking sak api-apike pira-pira khobar. Min thayyibil akhbari saking sak api-apike pira-pira khobar. Matasaqo ora kumpul sapa syabab. Matasaqo ora kumpul sapa syabab. Fata' mongko ninggalo sapa sira. Fata' mongko ninggalo sapa sira hum ing syabab. Hum ing syabab angka ado saking sira. Angka ado saking sira. Wa'lam lan ngertiya sapa sira. Wa'lam lan ngertiya sapa sira annahum ing sak temening syabab. Annahum ing sak temene syabab hamajun iku apa ya bahasa kasare ya, primitif. Bahasa kasare primitif, paham primitif nggih? Goblok nemen lho primitif. Malah mending primitif ya matanya. Nek ngene-ngene orhal hamaj rakyat jembel, orang hina dina, orang hina dina, dina hina hina. Oh ngelek lah pokoknya. Qadbat. Tadi salah terus lagi. Qadbat dalu teman-teman wis padha ganti sapa syabab. Qadbat dalu teman-teman wis padha ganti sapa syabab. Bi'uluwil himmati kelawan luhure cita-cita. Bi'uluwil himmati kelawan luhure pira-pira cita, kelawan luhure cita-cita. Alhamqa ing kebodohan. Alhamqa ing kebodohan. Nah. Ini dirungokno awak dhewe iki termasuk nom-noman taek kaya ngene, apa tuwa-tuwa taek iki. Si mudabir iki katanya ning tuwa-tuwa taek iki. Jadi apa namanya? Kemarin dulu Imam Haddad, kita di pembahasan Imam Haddad ada syarat kalau kita mau sukses itu adalah berjibaku dengan yang namanya al-jiddu ma'as sabri, tenanan karo kesabaran. Tapi ada faktor lain yang sangat membantu yaitu punya teman sing mensupport ya seperti Agis mensupport. Mensupport siapa mau ulin. Kalau nggak mensupport berarti nggak melaku kepengurusannya seperti itu. Begitu juga dalam masalah ketaatan. Kalau kita punya teman itu semangat. Nah, ono kancane ngaji melu ngaji. Nah, ono kancane dolanan ya milih sing dolanan kan ngoten. Nah, ini kita lihat. Kita milih teman yang bagaimana. Kata beliau, ini iqala syair ini kayaknya ini ditujukan kepada kita yang masih muda. Ditujukan kepada kita yang masih muda. Kata beliau, idza ra'aita syababal hayyi qad nasha'u la yahmiluna qilal habri wal waraqa. Jika kamu melihat ada anak-anak kampung, para pemuda yang ada di sekitar Anda, qad nasha'u, mereka tumbuh tapi tidak terbiasa membawa polpen dan kertas, tidak terbiasa membawa polpen dan buku. Kasarane ngoten. Karena thalibul ilm, santri yang tulen dulu itu simbolnya itu dia sering bawa polpen, sering bawa buku catatan. Karena diharapkan nanti di setiap boh ning majelis endi, boh lagi jagung untuk ngilmu apa dicatatkan ngoten. Saya masih menangi zaman-zaman semono iku. Zaman saya mondok di MAK dulu ada yang namanya bahasa Arab, nggih, percakapan sehari-hari bahasa Arab. Jadi kebak ngene anu ini kebak mufradat. Tapi suwe-suwe sak badane aku malah iki sono kamus. Wah, kuwatir rak gelem nyarut iki sono kamus. Dadi nek anggere kowe kamus rasane wis alim ngono jarene. Pun. Kalau kalian melihat ada para pemuda yang tidak bawa polpen, tidak bawa kertas, wala tarahum ladal akhyakhi wa fi hilaqin ya'unu min thayyibil akhbari mattasaqo. Dan kamu tidak pernah melihat mereka ikut ngaji pada karo kiai, ora tau ketok ngaji, dan tidak pernah kumpul pada majelis yang mana di situ min thayyibil akhbari. Di situ ada cerita-cerita yang baik. Cerita yang baik maksudnya kayak apa? Ono Al-Qur'an, ono hadis, ono tafsir, ya. Ono ngaji fikih. Ora tau weruh bocah iku ketok ngene majelis zikir, majelis taklim. Maka kata beliau fatahum angka. Jauhilah mereka orang-orang yang model seperti ini. Jauhilah pemuda-pemuda yang taek seperti ini. Karena apa? Wa'lam annahum hamajun. Karena mereka adalah orang-orang yang Primitif. Nah, orang-orang yang primitif, orang yang bebal, orang yang susah untuk diatur. Ya, bagaikan hewan. Ijek mending kewan ijek iso diatur, ya, kethek dia anu iso kok dilatih iso. Iki ora menungso rupa kethek tapi ora kethek, ora iso diatur sisan. Kenapa mereka adalah orang primitif, orang yang bodoh? Karena apa? Qad baddalu bi'uluwil himmati alhamqa. Karena mereka apa? Mengganti cita-cita yang luhur, mengganti tujuan-tujuan yang mulia, makom-makom yang mulia dengan hal-hal yang sifatnya kebodohan. Jadi ngeten, kalau masa muda itu memang identiknya dengan permainan, identiknya dengan eksplorasi hal-hal yang berkaitan dengan syahwat. Biasa. Ya, syahwatan biasa. Jadi napa, cah nom iku dari dulu tuh koyok-koyok sudah diwewehi cap kalih wong-wong niku wong bocah sing ora iso napa kae. Ora iso diatur, bocah sing mulai ketok nakale ngono iku biasa, hal-hal yang biasa. Tapi kalau terlalu terus-menerus nggih boten sae. Muda maksiat, apa? Piye, muda maksiat mati tobat, ah piye ya? Pokoknya ngerti-ngerti masuk swarga. Ora ana model ngono iki, mboten enten. Karena di anak-anak muda niku seperti kita, kita aku tua ya, sudah anak. Sampean lah, anak-anak muda seperti sampean itu belum merasakan apa yang dirasakan orang-orang yang sudah pada tingkatan dewasa. Kan ngoten. Alah sah gampang ah. Alah gampang ah. Ijek apa istilah, ijek ana waktu karena merasa, oh, baru 20 tahun kan, durung 30 tahun. Ah, delok aku reti-reti 29 tahun. Eh, jujuk lho, aku ini di mana? Aku siapa? Aku jujuk wis 30 tahun. Dan pertanyaannya sama, wis kawin tah durung? Dereng gitu. Dan pertanyaannya sama, sudah punya anak belum? Oh, banyak itu terbuang di WC kan ngono. Jadi, ini nom-noman taek ini, nom-noman taek ya. Jadi bolehlah. Kanjeng Nabi itu tidak melarang kok. Kanjeng Nabi itu tidak melarang kita untuk menyalurkan hasrat keinginan permainan kita. Kita dolan apa monggo. Bahkan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha di riwayat yang sahih dikatakan beliau niku kan dinikah, apa, dinikah sangat dini sekali ya, sekitar ada yang ngendikan 7 tahun, ada yang ngendikan 9 tahun. Itu pun Kanjeng Nabi itu ngopeni kesenengane bocah cilik. Kenapa bocah cilik, cah wedok senengane napa? Boneka. Ya didamelke boneka. Ada boneka dari kayu atau apa itu. Cara saiki anu teddy, teddy bear. Teddy. Teddy boneka. Kok Teddy nyanyi "Aku bukan boneka" kayak gitu. Oke, ceknya kayak Teddy. Oh, Teddy. Jadi para pemuda dari zamannya tarbiyahnya Kanjeng Nabi itu selalu diberikan kesempatan untuk senengane ki napa. Tapi mereka juga diberi kesempatan untuk memegang hal-hal yang besar. Diberi kesempatan untuk tanggung jawab yang besar. Ini kesalahan, banyak kesalahan para orang tua yang tidak begitu mempercayakan pemuda-pemuda seperti kita. Ya karena kita nggak pernah ini, nggak pernah kelihatan bawa pulpen, nggak pernah kelihatan bawa kitab, no omah yo apa dolanan HP tok. Makanya amanah mau dipercayakan kepada kita itu susah. Tapi zaman Kanjeng Nabi banyak loh sahabat-sahabat yang apa istilahnya mereka diberi posisi-posisi penting. untuk mengatur hal-hal yang penting dalam Islam seperti Sayyidina Usamah kalau nggak salah. Beliau Kanjeng Nabi saat diringi kapundhut, Sayyidina Usamah justru memimpin pasukan dengan umur masih 17 tahun, memimpin pasukan menuju Romawi kalau nggak salah, tapi belum sampai sana Kanjeng Nabi sampun kapundhut dan diambil alih oleh Sayyidina Abu Bakar, dan Sayyidina Abu Bakar mengatakan teruskan perjalanan kalian, jangan kembali ke Madinah kalau belum menang. Jadi 17 tahun mimpin para sahabat sing tua-tua, pro kontra itu. Lu kok cah enom ora ono sing liyane ngono. Kanjeng Nabi di demo sama para sahabat, kalau kamu nggak paham. Saya tahu anak ini punya kelebihan tersendiri dalam masalah peperangan. Ya nyatane pulang-pulang membawa kabar kemenangan. Sampai Sayyidina Abu Bakar dikatakan sujud syukur. Sayyidina Abu Bakar ketika menyambut kedatangan mereka dengan penuh sukacita. Jadi ora gelo aku, ora tidak menyesal saya, saya tidak menyesal untuk melarang kalian pulang ke takziah nang jenazah Kanjeng Nabi. Masya Allah. Lah awak dhewe diken perang isane Mobile Legend niku, PUBG dan segala macam. Dadi wah Teddy nah, ono jul lho, ono jul barang. Jadi anak sekarang kalau dipasrai hal-hal yang besar ya wajur kayak Fardon ini dipasrai kon gawe panik ketua panitia apa kayak Isra Mi'raj ya gagal. Karena itu tadi model nom-noman sing kayak ngene iki watahe. Nah, jadi jangan sampai identitas kita. Kalau kita pengen menjadi orang yang baik, menjadi orang yang penting itu ya seperti itu. Jangan hanya menuruti nafsu tok. Jangan hanya menuruti nafsu tok. Nek ijek duwe wong tuwa, ijek duwe pemimpin iku rasa-rasane nek ajeng berkembang ki rada males heeh. Ya apa meneh nek mulai dimanja-manja, wah dimasakno mboke terus segala macam dimanja. Nah, hal-hal seperti itu ya boleh, tapi kan mosok bedina wong tuane manja kowe ya nyatane nek kowe liburan kesuwen ya sepet ngetine wong tuane. Ora? Kayak Adib itu lho. Adib itu. Apa? Ayo Amit. Ayo kayak sepet ngetine. Masya Allah, bocah yang ngetekno pakanan, ngetekno sego, turah-turu tok. On, paham ya? Wa qala lawan stawa Hafidh Ibrahim sapa al-Imam Hafidh Ibrahim. Fatajasyamu mongko bertahan sapa sira kabeh. Fatajasyamu mongko bertahan sapa sira kabeh. Lil majdi kedue kemuliaan. Lil majdi kedue kemuliaan. Kulla azimatin ing dalem saben-saben perkara kang agung, perkara kang abot. Ngoten. Kulla azimatin ing dalem saben-saben perkara kang abot. Ini sak temene ingsun. Ini sak temene ingsun ra'aitu weruh sapa ingsun. Al-majda. Ini sak temene ingsun ra'aitu weruh sapa ingsun al-majda ing kemuliaan. Sa'bal murtaqa ing abot penekane ngono ae. Munggahe penekane. Sa'bal murtaqa ing abot penekane. Maf'ul kedua dari ra'aitu. Sa'bal murtaqa ing abot penekane. Dan seperti yang kita katakan bahwasanya kalau kita mau menjadi orang sukses itu harus sabar dan telaten dan tenanan. Ini kata beliau. Syekh Hafidh Ibrahim mengatakan, fatajasyamu lil majdi kulla azimatin. Maka kalian ketika menghadapi hal-hal yang berat, menghadapi rintangan yang besar, fatajasyamu, bertahanlah. Bertahanlah untuk agar bisa mencapai kemuliaan. Nek rak bertahan ambyar, ya rak bakal dadi. Karena kata beliau, inni ra'aitul majda sa'bal murtaqa. Karena sesungguhnya saya melihat kemuliaan itu memang susah untuk digapai, susah untuk dituju. Semakin tinggi yang kita inginkan, maka semakin susah juga level rintangan yang harus kita hadapi. Terus dan cerita-cerita yang seperti ini, cerita-cerita para ulama yang mementingkan ilmu daripada keluarganya, bahkan daripada orang tuanya niku kata. Sapa nggih kok kula supe. Ada seseorang ulama, beliau itu masih belajar. Beliau masih belajar thalabul ilmi. Kemudian orang tuanya kapundut. Orang tuanya kapundut. Itu dikatakan, kenapa kamu nggak pulang ke negaramu? Kenapa kamu nggak pulang ke asalmu? Kata beliau, terus perbedaannya apa? Saya ini belajar di sini karena disuruh orang tua. Berarti saya masih keadaannya birrul waliden. Jadi tolabul ilmi niku birrul waliden. Soalnya wong tua sing ngakon sekolah. Kalau beliau meninggal, maka birrul waliden saya nggak usah pulang. Karena saya tahu cara birrul walidin kepada orang yang tua yang sudah meninggal. Apa? Mendoakan. Wah, keteguhan hati itu. Makomnya sudah makom tamkin. At-tamkin itu di atasnya sabar. Sabar, kemudian at-tamkin. At-tamkin makomnya para nabi. Ada keteguhan hati di situ. Jadi nek lagi tanggane apa? Tanggane kancane bapakku misalnya ngono mati niku. Yo apa hubungannya gitu loh. Nggih. Kalau sekarang kan saya nggak menyindir, memang banyak dari di antara saudara-saudara kita yang meninggal akhirnya kita harus pulang itu memang banyak. Itu wajar. Tapi apa namanya kayak ngeten iki loh. Ulama-ulama itu punya cara pandang yang luar biasa, punya cara pandang yang tidak bisa dinalar oleh manusia biasa. Kenapa? Karena mereka melihat dari perspektif yang lain. Wong tuane mati kok dhek ora mulih masih birrul waliden jenenge. Iku kan aneh kan? Kalau pikiran kita wong tuane mati ya birrul waliden mulih. Piye carane weruh wajah terakhirnya orang tua kan ngoten. Itu enggak. Pikirannya sampai seperti itu. Saya ini masih birrul waliden. Walaupun saya enggak pulang, enggak melihat pemakaman orang tua saya, tapi saya di sini karena tolabul ilmi yang menyuruh orang tua, berarti saya birrul waliden. Saya kira lebih baik orang saya ada di sini daripada saya di rumah kalau orang tua saya masih hidup kan ngono, masya Allah. Jadi cara pandangnya berbeda. Begitu juga saya sering cerita tentang Habib Anis Al Habsyi ketika istri beliau meninggal, Syarifah meninggal itu, Habib Anis itu setiap zuhur, ba'da zuhur atau arep zuhur niku di Masjid Riyadh punya majelis, ada Sahih Bukhari, ada majelis yang lain-lain. Nah, di majelis tersebut Syarifah itu kapundut sekitar jam-jam 9 atau jam 10. Tapi beliau masih taklim. Beliau masih taklim sampai para jamaah ini, "Bib, kan nuwun sewu, istri jenengan kapundut, apa masih ada taklim?" Ya masih. Ilmu masih jalan. Terus masalah jenazah, oh jenazah kan nanti diurus bisa. Sampai kayak gitu. Jadi saking nopo gak maunya meninggalkan yang namanya majelis ilmu. Itu gampang, sudah ada ilmunya tinggal kita praktekkan, dibersihkan, dikafani, sholatkan, didoakan kan ngoten. Terus apa yang menghalangi untuk taklim? Masya Allah. Awak dhewe niku lagi majelis pisan mawon ono Majelis Anwarul Mustafa, majelis apa khataman Quran ngono kuwi wis langsung bubar kabeh acarane. Iki apa acara yang baik tapi dibuat Makanya kalau dipikir apa yang dilakukan seperti Habib Anis, apa yang dilakukan sama ulama-ulama itu kan susah untuk digapai. Ya sangger gawe cerita mawon ora apa-apa. Sing penting atine kan niate thalabul ilmi. Pun. Wa qala lan usdawuh akharu sapa ulama liya. Biqadril jiddi kelawan kadare temenanan. Biqadril jiddi kelawan kadare temenanan tuktasabu bisa den perkoleh. Tuktasabu bisa den perkoleh. Al ma'ali apa pira-pira kemuliaan. Al ma'ali apa pira-pira kemuliaan. Waman lan utawi sapane wong. Waman lan utawi sapane wong. Talabal ula Iku golek kemuliaan, tolaba iku golek sapa man al-ula ing kemuliaan. Wa man lan utawi sapane wong tolaba iku golek sapa man al-ula ing kemuliaan, sahara mongko betah melek sapa man. Sahara mongko betah melek sapa man al-layali ing pira-pira wengi. Tarumu angen-angen sapa sira, tarumu angen-angen sapa sira al-izza ing kemuliaan, al-izza ing kemuliaan. Tsumma tanamu nuli keri-keri turu sapa sira, summa tanamu nuli keri-keri turu sapa sira lailan ing dalem masa wengi, lailan ing dalem mangsa wengi. Ya ghusu apa selulup, apa ya, yo selulup nggih, paham nggih piye harusnya, sin lam wawu fa selulup. Ya ghusu selulup al-bahra ing lautan, al-bahra ing laut, man sapa wong, man sapa wong tolaba kang golek sapa man, tolaba kang golek sapa man alla ali ing pira-pira mutiara, alla ali ing pira-pira mutiara. Waman lan utawi sapane wong, waman lan utawi sapane wong roma arep-arep iku arep-arep sapa man, roma iku arep-arep sapa man al-ula ing kemuliaan, al-ula ing kemuliaan min ghairi kaddin saking tanpa susah payah, kerja keras. Min ghairi kaddin saking tanpa susah payah utawa kerja keras. Adha'a mongko ngilangake utawa nyiak-nyiakake sapa man, adha'a mongko nyiak-nyiakake sapa man al-umra ing umure, al-umra ing umure fi talabil muhali ing dalem golek perkara kang mustahil. Muhal, muhal artinya tidak mungkin terjadi. Fi talabil muhali ing dalem golek perkara kang mustahil. Nah, ini juga ada perkataan dari ulama atau syair yang lain dikatakan biqadril jiddi tuktasabul ma'ali. Kemuliaan-kemuliaan itu bisa diraih tergantung seberapa keras usaha. Nek usahamu temenan ya kemuliaan juga akan didapat. Nah, reward-reward seperti itu, penghargaan-penghargaan yang tinggi seperti itu juga ada usahanya. Kaya sampean golek apa gratisan, gratisan nek gene Shopee ya. Gratisan nek gene GrabFood itu kan harus berusaha ya. Berusaha ngumpulno poin, berusaha. Makanya ana wong iku ketagihan belanja iku karena krana apa? Ana hadiah. Entuk tarak ya entuk, kesel tarak ya kesel. Ngentekno duit tarak ya entekno duit, tapi kan worth it ngono lho. Sarane ngono. Begitu juga kalau sampean thalabul ilmi ini temenanan, worth it apa ndak untuk masa depan? Jelas worth it gitu loh. Kalaupun keluar dari pondok, keluar dari madrasah, kalian masih bodoh, itu masih dapat keuntungan. Tapi keluar dari pondok, kok dadi wong mulya, itu keuntungan yang lain. Kemarin saya ngajar di Muhajirin, kitab Anwarul Muhtadin, ada seorang yang namanya Salim ibn Abil Ja'ad gitu. Seorang tabi'i dan beliau adalah seorang budak, ya. Budak, mantan budak. Jadi setelah, karena kebiasaannya jadi budak, ya, karena kebiasaannya jadi budak, itu tiba-tiba ada orang yang beli dan dibebaskan. Bingung deh, lah terus ini bar iki aku terus lapo. Biasanya dikongkoni, iki saiki aku bingung awakku dhewe wis merdeka ngono. Aku mbok gawe apa ngono. Jadi biasanya nek dadi budak kan nunggu dawuhe ndoro kan ngono. Nah iki kan ora ana sing ditunggu, wis dadi ndoro dhewe kan ngono bener. Akhirnya fahtaraftu bil ilmi kata beliau. Nek habis itu saya bekerja untuk mencari thalabul ilmi. Artinya dia menghabiskan waktu untuk apa? Belajar. Dari pengangguran, terus beliau berpikir daripada saya nganggur gak dapat apa-apa, mending saya thalabul ilmi masih dapat ilmu. Falam terusannya dawuh, tidak sampai setahun nama saya sudah terkenal karena saya terkenal alim. Kata beliau seperti itu. Mantan budak menjadi Ulama. From zero to hero. Itu mantan budak jadi ulama. Tidak sampai setahun saya menjadi orang terkenal, menjadi orang yang alim, sampai-sampai gubernur Madinah tuh pengen sowan ring gini aku, pengen sowan ring omahku. Berarti kan kalau ada pejabat datang ke ulama ini kan berarti ulamanya nggak ulama yang abal-abal itu, ulama yang asli, yang ulama yang memang punya tempat di hati para masyarakat. Tidak sampai setahun gubernur pengen apa? Pengen dolan. فلم آذن له. Dan saya tidak memberikannya dia izin untuk bertemu dengan saya. Masya Allah. Mantan budak wani nolak gubernur. Ya. Sampai lagi tak parani wae wedi. Diparani Mas Koboy wae wis wedi kok. Nggih Mas, nggih Mas nganut-nganut ya. Apa nek gubernur, Masya Allah. Jadi seperti itu. Daripada ngowoh nganggur, itu dia malah طلب العلم. Akhirnya mendapatkan kemuliaan. Makanya kata beliau, semua kemuliaan itu bisa diraih بقدر الجد, dengan sekadar seberapa jauh usaha kita. Kalau temenanan ya tinggi betul makomnya. Kalau enggak temenanan ya hanya seperti itu saja. Tapi nek sampean temenanan, rumangsane sampean temenanan, tapi kok jek goblok wae, ora apa-apa. Karena termasuk من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Tenang wae, sampean ini masih طالب العلم, masih jalurnya surga. طالب العلم bahasa hadisnya سلك طريقا يلتمس, jek golek ngelmu. Nek wis entuk ngelmune berarti ora tekan suar. Ngono eh. Kan يلتمس kan golek ngelmu. Nek wis entuk ngelmune, wis ngalim berarti ora ning swarga ngono. Keliru eh. Bon. Terus ini beliau ngasih resep. ومن طلب العلا سهر الليالي. Kalau kalian mau pengen mulia, ya sering melekan wengi. Artinya melekan wengi itu bukan untuk jagong, bukan hanya untuk ngopi, bukan hanya untuk begadang nonton bal, bukan. Tapi artinya waktu malam itu waktu yang digunakan manusia pada umumnya untuk istirahat. Kamu gunakan kesempatan itu untuk menambah apa ya? Menambah kecakapan kamu, menambah keterampilan kamu, menambah kealiman kamu dengan cara mutolaah, belajar dengan cara deres dan segala macam. Terus kata beliau menghina dengan bahasa hina. Kamu kan pengen تروم العزة, kamu menginginkan kemuliaan kan? Tapi ثم تنام ليلا, tapi kamu setiap malam tidur terus. Bagaimana mau mulia, kata beliau. Lihatlah, يغوص البحر من طلب الليالي. Orang itu kalau pengen dapat intan mutiara yang ada di dalam dasar laut, dia melakukannya dengan cara menyelam. Ora ana leha-lehan nang dhuwur kapal, intan, intan, intan. Ngono ora ujug-ujug ana intan nang ngene ngarepan ora ana ya. Tetap harus apa, يغوص, harus apa? Apa jenenge? Ngelangi atau apa, menyelam kayak falah ngono iku, menyelam ini apa, lautan mencari intan, intan dan mutiara. Nah. Terus ane dawuh ومن رام العلا من غير كد, dan barang siapa yang mencari kemuliaan tanpa ada usaha keras, tanpa perjuangan, أضاع العمر. Ketahuilah, orang yang seperti ini hanya menyia-nyiakan umurnya, membuang-buang umurnya untuk mencari hal yang tidak mungkin diraihnya, hal yang mustahil. Makanya kok sampean kok pengen pinter, pengen alim, tapi nek sinau niku cara matematikane hal yang mustahil. Kejaba nek laduni, tapi model-model dapuran awak dhewe masuk laduni kan mboten mungkin ya. Wong keturunane sapa, anake sapa kok ngarep-arep laduni kok kados pripun. Ya ana laduni ku ana, dan beberapa orang ya juga seperti itu. Tapi kan laduni tersendiri tersebut itu juga diraihnya ndak apa? Ndak mudah gitu loh. Wong laduni ku biasanya ngalim tuh karena apa? Karena ono wiridane akeh, karena keramat gandule wong tua, tirakate wong tua. Awak dhewe wong tuane ora tau tirakat. Jadi kita tahu diri sendiri, wong tua aku ora ahli ibadah, aku tak sing ibadah. Kan ngono ora. Malah ngono. Wong tua aku ora ngibadah lha apa-apa, malah ngono pikirane. Ya Allah. Jadi salah ya bajul malah salah meneh bajul iki. Wong tuane ahli ilmu, wong tuane pinter, wong tuane ngahli ibadah, lah dhek koyo ngono. Aku iku nganut sapa ngono lho. Iku janjane anake sapa ngono lho. Eh? Hawane iki anake sapa hawane? Hawane ora anak Ki Hamdi ya. Pun. Tekan ndi iki mau. Waqala lan dawuh akharu sapa ulama liya. Hiya utawi iku ngono ae. Hiya utawi iku kemuliaan al-aliyah, kemuliaan. Hiya utawi al-aliyah kemuliaan. Al-himamu iku pira-pira apa jenenge? Cita-cita nggih. Al-himamu iku pira-pira cita-cita al apa iki? Qa'sa'u, insyaallah al-qa'sa'u. Al-qa'sa'u kang menonjol. Ya utawi cita apa kemuliaan al-himamu iku pira-pira cita-cita al-qa'sa'u kang menonjol. Menonjol artinya dhuwur. Al-qa'sa'u kang dhuwur. Lil mar'i keduwe wong. Lil mar'i iku tetep keduwe wong ngoten. Lil mar'i iku tetep keduwe wong sulamun utawi ondo. Dadi ondo tangga. Sulamun ondo. Biha kelawan sulam, biha kelawan al-himam. Biha kelawan himam. Yartaqi menek sapa mar'u. Yartaqi menek sapa mar'u aujal kamali ing puncak kemuliaan, kesempurnaan maksudnya. Aujal kamali ing puncak kesempurnaan. Terus ganti mau wayas adulan tegese menek sapa mar'u. Yartaqi wayas adu artine padha. Wayas adulan menek utawa munggah sapa mar'u. Dan kata ulama lain, ketahuilah bahwasanya cita-cita yang atau kemuliaan nggih, makam yang tinggi, derajat yang tinggi adalah cita-cita yang sangat tinggi. Jadi derajat yang tinggi adalah cita-cita yang sangat tinggi. Ibaratnya itu adalah sulamun. Ibaratnya cita-cita tinggi itu adalah tangga. Tangga kalau pengen ke atas itu harus dipenek, ondone iku kudune dipenek. Aja ngger didelok tok ujug-ujug ning dhuwur ora ana, iku ora lift nggih. Nek lift kan ngger pencet-pencet ujug-ujug wis tekan dhuwur ya ora. Tapi nek tangga ini kan harus dipenek satu demi satu, step by step harus ke atas. Kemudian dengan hak tersebut yartaqi aujal kamali, kalau dia mau menggunakan tangga tersebut, kalau dia mau menggunakan cita-citanya tersebut, maka dia akan mencapai puncak kesempurnaan, kemuliaan. Kayak iku mau sahabat seorang tabi'i mantan budak menjadi ulama karena kesibukan atau karena menyibukkan dirinya dengan thalabul ilmi. Wa yaqulu lan usdawuh al-Imam Syafi'i sapa al-Imam Asy-Syafi'i. Himmati utawi cita-cita ingsun. Himmati utawi cita-cita ingsun himmatul muluki iku kaya apa? Cita-citane para raja, bangsawan. Cita-citanya bagaikan bangsawan. Bener berarti Koboy mengatakan otak bangsawan, otak fuqara itu dari dawuhnya Imam Syafi'i itu, Masya Allah. Itu laduni berarti ya. Laduni ya. Jadi Koboy wis rada-rada laduni iki medeni ya. Himmati utawi cita-cita ingsun himmatul muluki iku kaya cita-citane bangsawan, para raja. Wa nafsi lan utawi awak ingsun, jiwa ingsun. Nafsu hurrin iku jiwane wong kang bebas. Nafsu hurrin iku jiwane wong kang bebas. Taro kang weruh apa nafsu. Taro kang weruh apa nafsu. Al-madzillata ing kehinaan. Al-madzillata ing kehinaan. Perkara kang ina kufran ing apa ya? Kekafiran atau kemungkaran ngoten nek mboten paham kekafiran nduk kene. Iki kafir yang bukan mengeluarkan seseorang dari Islam tapi ingkar. Kalau kita melihat orang yang menyembah adib misalnya, ingkar mboten. Ingkar mboten ya? Ingkar ya. Kufran ing keingkaran, ingkar dalam hati. Nah ini otak bangsawan atau cita-cita bangsawan. Kita lihat kata Imam Syafi'i, ketahuilah diriku ini memiliki cita-cita bagikan cita-citanya para raja. Rojo karo rakyat jelata, ya. Rojo karo rakyat jelata. Cara berpikirnya sama apa ndak? Podo. Raja mbek rakyat jelata, cara berpikirnya sama ndak? Ndak mungkin sama. Raja niku ngurusi akeh. Raja, presiden niku ngurusi negara. Presiden niku ngurusi apa jenenge, stabilitas keamanan negara, ekonomi negara. Beda dek ketua RT, ora mikir apa-apa. Ngomong presiden mbek RT lah sebenarnya. Padha-padha duwe jabatan. Tapi RT mbek presiden beda kan. RT sengeni lurah, RT diundang ning gene lurah, kan disengeni ning gene kono. Ki piye ta, goblok mun dadi RT, misalnya seperti itu. Tapi nek presiden nyengen-nyengeni. Jadi cara berpikirnya bangsawan dengan orang rakyat jelata itu sudah jauh berbeda. Cari makannya juga elegan rojo dengan cara ambil pajaknya rakyat atau dengan cara yang keren lah. Sementara wong rakyat kecil misalnya ngemis ngono ah. Jadi lebih kreatif rojo. Artinya ketahuan lah otak bangsawan karo otak rakyat jelata. Kayak kata beliau, saya walaupun begini, himmati adalah cita-cita saya itu bagaikan cita-citanya para raja. Dan nafsi diriku, jati diriku ini nafsu hurrin, adalah jiwa yang bebas. Jiwa yang bebas itu apa? Merdeka. Orang merdeka dengan budak sama apa enggak? Beda. Kalau budak kan selalu diatur. Budak itu selalu di apa istilahnya, dihina. Tapi beliau punya jiwa yang merdeka. Ini tergantung kita. Kita sebenarnya merdeka secara zahir tapi merdeka batin apa enggak ya? Atau masih bucin apa enggak, itu kan enggak merdeka. Atau siapa meneh? Masih terkungkung dengan apa, tergerus oleh zaman apa enggak, tergerus oleh globalisasi apa enggak, terpengaruh apa enggak, melu TikTokan apa ora. Nek melu TikTokan berarti sampean termasuk bukan jiwa yang bebas, jiwa yang tertekan oleh TikTok, joget-joget rak cetha. Nah, ini maka kata beliau nafsu hurrin, saya punya jiwa itu jiwa yang merdeka, tidak gampang menganut sebuah aliran, aliran TikTokiyah misalnya, atau aliran Instagramiyah, Instagram. Tidak terpengaruh seperti itu karena saya punya jiwa yang apa? Yang bebas, merdeka. Karena dengan jiwa yang bebas tersebut, jiwa yang merdeka tersebut, taral madillata kufran, melihat semua hal yang jelek-jelek, melihat semua hal-hal yang hina itu sebuah hal yang mungkar, hal-hal yang jelek betul. Jadi kalau kita kan nek wis kedarung seneng TikTok itu delok ora kita ya mbak-mbak itu delok TikTok kayak mbak-mbak nek seneng TikTok iku ora mijiri dhek anake kiai, ora mijiri dhek bunyai, ora mijiri dhek ustazah, yo joget ae nek gene ngarepan gene alun-alun, yo joget ae nek gene mall, yo joget ae nek gene masjid, sampai sholat model apa? Model freestyle yo. Ini karena dia nggak punya jiwa yang bebas, nggak punya jiwa yang apa istilahnya pengen baik. Jiwanya pengen jiwa-jiwa yang jelek kan, no. Jiwa yang jelek itu jiwa yang tidak bebas, yang melihat kejelekan itu malah sebuah kebaikan. Freestyle pas sholat, masya Allah. Ora sisan dene doggy style sisan. Tahu apa ya? Ya Allah. Ini hal yang mungkar malah diikuti. Tadi hati-hati tadi. Ya. Jadi otak bangsawan dan otak rakyat jelata itu betul-betul ada, karena tergantung kita. Sampai pengen yang mana? Kalau pengen bangsawan ya seperti Imam Syafi'i. Imam Syafi'i sendiri kan terkenalnya dulu zuhud nggih. Terkenalnya dulu zuhud, terkenalnya beliau adalah orang-orang yang apa, mengatakan dunia itu jelek. Dunia, harta kekayaan itu membuat orang itu pasti napa? Tersesat, terbuai oleh gemerlapnya duniawi. Karena gurune wong sing Imam Waqi' niku gurune orang yang suka zuhud ngoten ya. Terus suatu saat beliau pindah guru. Pindah gurune ning ngene sapa? Al Imam Malik sing gawe madhab Maliki. Tekan kono ternyata Imam Malik Masya Allah ya. Apa jenenge, Imam Malik itu kalau nggak mau ngajar kalau pakaiannya nggak baru, nggak mau ngajar kalau karpetnya nggak tebel, nggak bagus. Iki yo cara Imam Malik wis ra makome. Muah aku nek ngomong kasur biru iki tok buak kudu sing apik. Karena menghormati hadis-hadis yang mau diriwayatkan oleh Al Imam Malik. Iku Imam Syafi'i kontroversi hati iku deloki. Ulama kok sugih koyo ngene. Ulama kok apa mlete koyo ngene. Terus setelah tapi jadi ditahan. Akhirnya setelah ngaji sama Imam Malik ngundang Imam Syafi'i, "Ya ghulam, cah nom, rene. Tak kandhani, ilmuku wis mbok entek kabeh, mbok jikok kabeh. Saiki kowe pindah guru wae." Sing ngalim kados jenengan sinten? Ana biyen jenenge Abu Hanifah, tapi wis mati, wis kapundhut. Lah, terus sinten kula ngaose? Abu Hanifah duwe murid jenenge Abul Hasan Asy-Syaibani. Coba kowe ngaji rono ae. Iku ngalime meh padha mbek gurune. Akhirnya tekan Al Imam Abul Hasan Asy-Syaibani, durung ngasih mlebu iku wis weruh ngene ruang tamu iku jejer uang dinar, dirham ditata. Di ruang tamu ku duit ditata. Duit ditata. Dia semakin ingkar. Loh, kiai kok sugih men ngono. Kiai kok kita-kita ngetokno duit ning ngene ruang tamu ngono nah. Iki wah, kiai kedonyan iki mesti kan ngono pikirane. Kiai sing ora zuhud. Jadi kan karena beliau punya guru dulu adalah orang yang nggak suka dunia, makanya beliau itu benci sama kekayaan. Terus ketika ketemu Abul Hasan Asy-Syaibani, melihat keadaan seperti itu, wajahnya terlihat tidak senang. Wajahnya Imam Syafi'i terlihat gak senang. Terus Abul Hasan Asy-Syaibani orang pinter tahu, "Eh, cah nom, kowe lapo ngerti kaya ngono iku? Kira seneng tah ngerti kiai sugih?" "Nggih, Mbah, jenengan ulama kiai kok sugih. Ulama niku identike nggih kere. Nek sugih ora iso dadi ulama, Mbah," ngono. Jare ngene, tak takoni. Duit iki ya. Iki saiki nggene ora? "Nggih, ngene jenengan. Misalnya tak wekno wong pinggir jalan, iki duit ini dikuasai sama preman, dikuasai sama ketua geng. Kira-kira potensi maksiat apa potensi taat?" "Iki mangke dienggo mabuk-mabukan, Mbah. Ampun, ampun diparingi jenengan mawon sing sugih, nek jenengan sing sugih kan rada-rada kanggo thalibul ilm, kangge ngaji, kangge majelis iku apik. Harus piye jek maido aku ngono." Akhirnya dari situ beliau Imam Syafi'i berubah cara berpikir, ya, berubah cara berpikir. Mikir bangsawan kayak ini ki carane. Yang dulunya terdoktrin bahwasanya kaya itu tidak boleh, sekarang mikir, wah, saiki dadi wong alim kudune kaya. Dadi wong pinter iku kudune sugih. Karena apa? Kalau dunia ini di tangannya orang-orang yang alim, tangannya orang-orang yang ahli taat, itu nanti harta tersebut potensi untuk maksiatnya kecil, tapi potensi untuk taatnya besar. Mana nek duwe santri, jajakno santrine, mana nek duwe masjid, infak ning masjid kan ngoten ya. Mana duwe pondok, kok kanggo pembangunan pondok dan lain-lain. Jadi kiai ku ora krana kedonyan, tapi krana apa? Krana ben kesempatan untuk taatnya banyak. Seperti halnya Mbah Bisri Mustafa, bukan yang abahnya Gus Mus. Abahnya Gus Mus itu cetha nek ngendikan, "Saya bikin kitab ben tak dol." Bahasane ngono, aku pengen dodolan ki kitab. Kitab kok didol? Kan carane menghina ilmu kan. Ternyata itu tujuan lho, nek kitab tak dol kan pembangunan pondok ora usah jaluk-jaluk, ora usah proposal. Nah, reti-reti pondok dadi karena penghasil penjualan royalti ki kitab. Nek dicekel karo preman, wah, beda meneh, dadi narkoba, dadi nyewa PSK dan lain-lain. Akhirnya ya wis. Nek dicekel cah cilik kayak safeh-safeh ngene iki malah dadi wis tuku token apa? Negeri Indomaret seharga 1 juta ini, itu jenenge safih ya. Wis rak manfaat blas, wis rak manfaat blas. Pun. Makanya kita perlu mengupgrade cara berpikir kita. Kita perlu mengupgrade otak kita seperti otak bangsawan dan jiwa kita menjadi jiwa yang merdeka. Melihat yang jelek itu betul-betul jelek, bukan melihat jelek itu wah piye ngono ora. Wa qala wa an Abi Yusuf qala mata li waladun wallahu a'lamu bissawab. Mas Nasrul wonten. Ya, di sini khairiyahnya keliru ya. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله. illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah, Ya Maulana ya Rahman, bil ata jud ya Dayyan, bin Nabi khairil wara, la tuhrik Nabi niran, a'tina kullal muna wa aghrikna fil ihsan, wa ajib lana du'a kulla waqti wal ahyan, wa qsina taubar ridha numa kullil ikhwan, wa timbil husna lana wa ghasilna minal adran, falana kangzul lahu fil baraya khairu syan, kalimatun anwaruha ahmadat haron niran, la ilaha illallah arwatil qalba dhama'an, nashruha qad faha fi kulli hini wa zaman, sirruha yaksul baha wal ataya waridwan, qad yara man qalaha baina huri wal wildan, man ghada yadhkuruha fazama bainal aqran, ya laha min kilmatin asyraqat minal aqwan, qad ghadad masyhuratan baina insi thummal jan, wa ghada dzakiruha haizan kullal ihsan, nailam min rabbihi duna kailin aw mizan, rabbana fa'na biha ya azimu ya mannan, wa bihatim umrana qabla idrajil akfan, waj'al qabrana biha fil maha mithlal mustan, wa fadan ajsamana fihi min aklid didan, waj'alha fi hashrina unsanatun fil ahzan, waj'alha fi hashrina unsanatun fil ahzan, waskina ya rabbi min hawdihal adbil mil'an, wa biha ya rabbana uskunna a'lal jinan, fi jiwaril mustafa dzil ula bahrir ridwan, فعليه ربنا صل في كل زمان فعليه ربنا صل في كل زمان وعلى أزواجه وعلى الآل الأعيان وعلى أصحابه أهل الفضل والعرفان ما بدا بدر الدجى وفشى نشر الريحان وغدا في روضه يتثنى غصنوبه خيري يا خيري يا الشيخ عبد القادر الجيلان كل يا الشيخ عبد القادر الجيلان خيري يا الحبيب علي الحبشي كل يا الحبيب علي الحبشي خيري يا شيخنا أحمدي كل يا شيخنا أحمدي خيري يا كل ما شيخنا كل يا كل ما شيخنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله شيخ عبد القادر ولي الله محمد رسول الله شيخ عبد القادر ولي الله.